lahir batin to, Den. Sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil kula nika tresna kalih para Pandhawa. Pripun sampean ajeng dawuh napa? Yen kowe tresna karo para Pandhawa tegese kowe kudu ikhlas. Ikhlas bab napa? Jarine Durna bapakku sing kena dienggo tumbal balekake Drupadi Mbak Yuko ora liya kejaba mung siji. Wah, pripun ampun ragu-ragu. Bagong anakmu tak boyong tak dadekke tumbal. Iki mbok menawa numuse impenmu, Pak. Lha Werkudara wis dawuh kaya ngono. Gang, dong apae? Oh, iki ngerti ora? Ngapa? Ndara Werkudara iki mau omong apa? Semar, Ngamarta mbutuhke gombal. Wondene gombal mau ora kejaba mung sandangane Bagong. Basa budhek. Kowe kaya ora krasa ta ya, Kang. Piye, Pak? Aku ora iso mikir. Aku ora iso mikir. Kowe tak omong ya, Kang. Piye? Ana apa? Apa sing perlu tak tanda tangani? Kowe mlayu wae sing ado. Gundulmu kowe. Yaene kon mlayu-mlayu padake maling. Kowe gak omongi ya, Le. Ndara Werkudara rawuh mrene. Kowe Ndara Werkudara golek tumbal supaya Ndara Drupadi timbul ning negara Ngamarta. Terus piye maksude? Tumbale iki sing arep dienggo tumbal kowe wer goblok. Aku Ndara Werkudara omong dhewe. Kowe nek ra mlayu, piyai loro kae kowe ngerti pambegane to, Gong? Mlayu sing adoh. Mlayu golek slamet. Aduh. Wes. Bagong aja ndi-ndi arep tak gowo ning negara Ngamarta. Weh, adalah masalah arep ngoyak aku terus. Menengo tru, menengo reng, aku tak mlayu. Piye, Pak? Bagong dienggo tumbal. Aku dhewe ora mentolo. Lah kok kelakuane ndaraku kaya ngono apa Ngamarta ki ora enek sinuwun Ndarawati apa piye to ya? Lah kok jebul bener omongane Semar. Ngimis dadi manten ora kandhingan ana-ana kok aku arep dadekke gombal. Yo ngalah pisah karo kulawarga, pisah karo anak-anakku. Yem, aku pamit ya Yem. Anak-anak do dijaga. Anak-anak do diopeni Yem. Aku njaluk pamit aku tak lunga sing adombangane aku modar ya Mama. Monggo Ndara Janaka kene ngoyak wong banter ora jama-jama. Aku mesti kecekel iki mbok mlayu kaya ngapa. Ndara Werkudara nek wis matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener Rara Jonggrang. Melumpat mesti ngribani sirahku modar. Alah wis kok kaya ngene to uripku. Keloro-loro. Kelunta-lunta temenan. Lah ngandel ora wis arep tekan kene. Kena ora tak gawe srana. Wis ora bakal rampung perkarane. Sing ora mlayu sing adoh. Muga-muga Ndara Janaka liwat kene wis ben kejeglong ya ben kurang ajar wong ora salah kok arep dipateni. Ripate satriya mlaku kok kejeglong. Bagong lemah dipun kedhuk ditutupi godhong. Piyambakipun pados gesang supados kula mboten saged ngoyak dhateng Bagong. Wah, edan oyake.
bocah kok ya pintere dioyak ketoke wis cedhak kok ilang tak kedhepake. Wah Nendi Bagong kowe aja mlayu srana timbuling para Drupadi kowe kudu dadi banten ikhlasnya nyawamu Bagong. Wah kaya ana wong ambegan megap-megap. Kocok mati aku.